Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun para pepunden, para sepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti dhateng papayaning kautamaning ingkang dhahat kinurmatan. Para pangembah, pangembating praja satriyaning nagari pangayomaning para kawula dhasih ingkang sinubing pakurmatan. Para treng sutrisno budaya hatiluhung ingkang memardi dhateng mertaning budaya luhur. Sumarambah para rawuh kakung Sumawana putri mirunggan keluarga agung saking Sumberjo Dukuh Pagunan. Inggih keluarga agung saking panjenipun Bapak Suyik dawah Ibu Zahrotin ingkang satuhu bagya mulya. Katang werda tumaruna samudanipun ingkang sampun mangempal ingkang pantes nampi pakurmatan. Lumintuning pujiastawa saking Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih. Ambabar daya pangaribawa ingkang tumanduk dumateng kita sedaya. Kacihna kalodhangan siang menika. Panjenengan sedaya tansah kepareng dening Gusti ingkang Maha Wirah. Saged kempal manunggal wonten satunggaling majelis ingkang insya Allah mubarok. Saperlu nderekaken acara pahargyan Pawiwahan Agung Kyo Wali Madul Arus. Tumrap Kyajeng Kusumaning Ayu Heni Prayekti. Putra putri saking panjenipun Bapak Suraji dawah Ibu Sukini. Ingkang pidalem wonten ing Tendas Setro Kecamatan Tayu Kabupaten Pati. Bumi Minatani. Sayekta sampun kaijab kabulaken kawisuda krama kanikahaken kalian Kaki Bagus Ahmad Kundari Wijanarko. Inggih atmaja kagung saking panjenipun Bapak Suyik dawah Ibu Zahrotin ingkang mijil saking tlatah Sumberjo Dukuh Pagunan Kecamatan Gunung Wungkal Kabupaten Pati Bumi Minatani. Awit berkah pangestu panjenengan dika ingkang sami rawuh arsa gumelar ing siang samangke katiti surya kaping 21 November warsa 2019. Para rawuh sutrisna minulya mekaten menggah rantamaning tata adicara ingkang kinersakaken. Hadicara ingkang kaeka sinebat angka setunggal Gya Purwaka. Kalajengaken tedhak Yuratmaja pengantin kekalih saking Panti Busana. Kinani manjing sasana rinengga Bale Adi Bale Asri. Iya telenging sono Handrawina. Kerobongan putra temanten kekalih sacekapipun. Kalajengaken hadicara ingkang katri Sabdo Suci Kalam Ilahi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Hadicara ingkang kacatur lung tinampen atmaja pengantin karpurwan atur pasrah saking keluarga pinanganten kakung so kalajengaken atur panampi saking keluarga pinanganten putri. Hastungkur brata wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Minangka pratandha bilih pargan siang menika dungkap paripurna. Para rawuh sutrisna minulya mekaten menggah rantamaning tata adicara ingkang kinersakaken dening kulawangsa. Para rawuh sutrisna minulya mekaten menggah rantamaning tata adicara ingkang kinersakaken dening kulawangsa. Kula pun cipta prasaja panatacara ingkang makarya sarengan kalian Zakia Sanggarias ngaturaken wilujeng siang wilujeng lelenggan dumugi paripurnaning pahargyan. Ing titilaksana salajengipun nggih. Atur pambuka mila sumangga para rawuh. Pahargyan kalodhangan siang menika
Kita purwakaning sesarengan kanthi waosan umul kitab Suratul Fatihah ing pangangkah. Mugia lampahing tata hadicara purwa madya ngantos wasana tansah pikantuk ridho saking Gusti Allah Gusti ingkang Maha Kawasa. Liridho illah wali ijabati Rasulillah ala niatis solihah Al-Fatihah. Matur gungeng panuwun. Tinarbuka hadicara panjenengan kalodhangan siang samangke mila ditilaksana salajengipun nun inggih. Tedhak Yuratmaja pengantin saking Panti Busana. Kinani manjing sasana rinengga Bale Adi Bale Asri ya telenging sono Hondrawina. Lamun tawa samekta ya jengkar putra temanten tindak ira binarung gandaning puspa kang manca warna. Binarung suarane pradongo munyo angrangin nono gondo aroma ngambar sajroning sasana wiwaha mulya kawuryan kono tijo hangenguwung mawa prabu tuhu menika tejane putra pengantin putri ingkang binayang karya mijil saking tepas wangi kinani manjing sasana rinengga Bale Adi Bale Asri iya telenging sono Hondrawina. Sapating busane ingkang ngimba busananing Prameswari Nata tinon saking Mandrawa abyor mompyor pating gulebyar pating cumlorot. Mila lamun tinampu ing pandam kurung kang renggani candrane kadya kilat sesuwiring. Mangken to tindak ira kang pendo sang sita resmi kang kinanti dening pepunden ira sarimbit. Kyo panjenenganipun Bapak Suraji dawah Ibu Sukini. Sawetawis putra temanten nggih nyelaman sampun prapting ing papan piniji dene pangadi busana juru sembaga panjenenganipun Ibu Mualamah ingkang mijil saking Sanggarias Zakia. Putra temanten kekalih putra temanten putri kadherekaken lenggah ing dampar maisondanu. Kawistara panjenenganipun lenggah anggono rasang rerantu gelar hadicara salajengipun. Nalika semana putra temanten kakung genyong rasuk busana ndungkap paripurna. Mila bilih sampun samekta ing gati konjuk warga pinanganten kakung inggih panjenenganipun Bapak Suyik dawah Ibu Zahrotin. Iya. Kula aturi jenggaraken putra temanten kakung inggih Kaki Bagus Ahmad Kundori Wijanarko. Kumenyar mawa Prabowo. Gentar Gentar Winor Gondowito. Putra temanten kakung lumarap ngabiyantar wonten ngarsanipun putra temanten putri. Nalika semana tindak ira wus prapting papan piniji panjenenganipun jumeneng abenajeng. Mila tembo yang pandulu catur netra hamba bardaya pangaribawa. Putra temanten Ajawat Asto. Menika tanggep ing raos katresnan sejati ya sejatining tresna. Manunggaling cipta rasa miwah karsanipun genya badhe njumenengaken Bale Wisma. Kapangarsana dening Ibu Mualamah putra temanten kekalih sampun kadherekaken lenggah ing dampar maisondanu badhe enggal hang lajengaken ngadat Jawi. Menika ta ingkang winestan kacar kucur ya tampa kaya.
Dia jengkus menengayu Heni Prayekti. Iki lo tampan lo kayane bojomu wong ayu. Sak glegok ubur amen kacar kucur kang dumadi saking wos awarni jenar. Kacang tolo kacang tunggak arto receh sak cukuping kawak. Gambaraken minangka kayane wong lanang sak sampunipun nambut karya. Pikolae kasentak ing panggone kang rayi. Wis nyoba katen nuli kabundelan putra temanten kekalih enggal lumarap ngabiyantar wonten pepunden Irogyo panjaipun Ibu Sukini. Saperlu nitipaken uba ramben kacar kucur karep benten rawati sajroning padaringan amprih cukup kabutuhane brayat anyar. Dinambikan diasto kekalih uba ramben kacar kucur dening Ibu Sukini. Wis nyemekaten putra temanten kekalih kiye kondur ing papan sakawit. Punapa teng ngarsa den namai ngadat cawi salajengipun pranyata menika ingkang minestan dahar kembul kembul bujana ya dahar walimah. Menika yektosipun gambaraken yen to badhe handumenengaken bali wisma ing tembe. Ana enak ya didahar wong loro, ana ora kepenak ya dilampahi wong loro. Jer panjenengane menika loro-loro ning atunggal tunggal tunggaling aluru. Bebasan kecriping gedang raja sithik ing padha rasa. Wus nyemekaten putra temanten kekalih pinandhingan ngunjuk toya wening ingkang mijil saking kendi pratala. Winadahan ing cangkir. Menika inggih minangka wursitawara dumateng putra temanten kekalih. Nggih nyobadi halal layar ing madyaning bebrayan agung ing tembe mugia tansah linambaran ing pikir menebing driya sedaya badhe karembak kanthi aris sakedhime tentra ndungkap paripurna dahar kembul ngunjuk toya wening kapangarsan antining Ibu Mu'allamah saking Sanggarias Zakia micil saking Purwokerto Tayu. Para rawuh sutrisna minulya punapa to titilaksana salajengipun putra temanten nggih nyobadhe ngadat jawi. Pranyata menika ingkang winestan atur pangabekten ya sungkeman dumateng pepunden Ira Sarimbit. Kapurwan Dimas Ayuheni Prayekti haturaken sembah pangabekti dumateng kakungipun inggih Ahmad Khudori Wijanarto. Usnya mekaten panjaipun kekalih lumarap ngabiyantara wonten pepunden ira ingkang sepisan kunjuk dumateng panjaipun Bapa Suraji Dawah Ibu Sukini. Estining penggalih muhung sumedya sumungkem ing ngarsaning Bapa biyungipun. Mrih estining driya tinira mangon bebrayan hinawan dening Gusti ingkang Maha Welas. Tuin Maha Asih. Sigra tumungkul hamari keluyaya konjem ing Bantala wadananing putra pengantin Sarimbit. Tanggeping asta sumembah ing jenggo kanan sinertan eninging cipta. Rumusuk ing sanubari hanya nyandang rumentaing pangastawa saking Bapa biyungipun. Mrih estining driya tiniro mangun bebrayan ginaewan dening Gusti ingkang Maha Welas Tuin Maha Asih. Salajengipun nirgumantos kunjuk dumateng panjaipun Bapa Suyik Dawa Ibu Zahrotin. Lir sendal jroning kalih dupi ingkang rama hinglos-los pamidangan yang putra pengantin kekalih kebak yang rasa asih sutrisno. Wila putra temanten kekalih tan kawahanan dang dukitan yang kalih waspa mijil hamarawayan. Tumete sing waspa tumiba yang pangkone pepunden Ira Cinandra Kadya Mutiara Rinonce. Punapa to para rawuh menggah darurane jero sumungkem kala wau.
Mila putra temanten kekali anggung inget marang purwaning dumadi duk naliko linaerake ing jagat padang. Inget marang Rama ingkang wis sembodo ngukir jiwa ragane miwah dadya lantaraning tumuwuh. Saha inget marang ibu ingkang wis kuwa dadya papane yoga brata salebeting nawa candra dasa ari sangang wulan sedasa dinten. Hang leliting hang kula wentah wiwit kalane semana nganti tumekaning adiwasa. Pantes to kalamun kalodangan siang meniko panjenenganipun kekali asung tulodo nyuwun palilah nyuwun ridho dumateng pepunden kanthi jangkep kiyo pepunden saking Nimas Ayu Heni Prayekti punapa pepunden saking panjenenganipun Kaki Bagus Ahmad Kundori Wijanarko para rawuh Sutrisno Midulyo paripurno kerubungan putra temanten kekalih pun lajengaken gelar foto sarengan putra temanten ingkang sepisan kunjuk dumateng keluarga agung Bapa Suraji dawah Ibu Sukini ingkang hanganti putra kekalihipun genyo suko parisuko gelar foto sesarengan. Salah cengipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Suyik dawah Ibu Zahratin inggih nganti putra temanten kekalih ngenyo gelar foto sesarengan. Mila bombong raos manahipun putra temanten kekalih ngenyo suko pari suko gelar foto kakanti pepunden jangkep ngaturi kauningan kunjuk dumateng para rawuh sedaya gelar foto kalau dengan siang menika kapangarsanan dening Ipong Fotografi. So kalanggengaken syuting video Aura Production. Sedaya pun rawuhaken derek ngregengaken hati coro pargan kalau dengan siang menika. Sakedhep netra Bapa Suyik dawah Ibu Zahratin salajengipun nunggih penerima tamu ingkang busananipun inggih sami nderek ngregengaken hati coro pargyan foto sesarengan sareng putra temanten kekalih. So ngaturi kauningan yang mangke keluarga agung saking Sumberjo Dukuh Pagunan. Ing mangke wonten ing Hadijoro Sumene inggih badhe kasuwun nderek gelar foto sarengan putra temanten. Soho keluarga saking Tendas Setro. Keluarga saking Bapa Suraji ing mangke saparipun ing pahargyan inggih kasuwun nderekaken foto sesarengan. Para rawuh Sutrisno Midulyo sepisan malih bombong raos manahipun putra temanten Kaki Bagus Ahmad Kundori Wijanarto saha Heni Prayekti genyo gelar foto kakanti pepunden jangkep ugi saking keluarga penerima tamu sawatawis untuk penerima tamu selesai dulu barangkali nanti akan dilanjut wonten ing Hadijoro Sumene gelar foto sinareng sedaya keluarga. Para rawuh kakung Sumawana putri ingkang satu dat kinormatan mekaten wijining putra temanten kekalih saking Panti Busana kinani manjing sasana rinengga Bali Adi Bali Asri iya telenging sono Handrawina ruruh raharja ning ing sakara-kara sedaya kula mboten sanes samengi dipangestu panjenengan ingkang sami rawuh
putra temanten sakit lumarap ngabiyantar wonten ngarso panjenengan sedaya. Para rawuh Sutrisna Minulya titilaksana salajengipun nuniki sabda suci kalam ilahi waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kalau dengan siang samangke badhe kabeber panjenengipun Al-Ustaz Muhammad Rozi mila kunjuk dumateng panjenengipun Bapak Ahmad Rozi suwawi kula dherekaken sacekapipun.